Ngopo, Gong? Nek sampean boten bantu kalih kula kalih Petra karang kajempel bumi angus jana. Ora lagi sakjeke urip iki aku kok weruh kowe nangis. Nek mboten kepeksa mboten ajeng nangis kula niku haram meneteskan air mata. Lambimu. Terus tak kon ngopo? Kurawa ngamuk. Sing ngamuk? Ndara Dursasana. Terus aku tak kon ngopo? Sampeyan belani kula. Mo. Nah aku tumandang musuh Pak Di Dursasana, aku dadi anak sing murtad. Wong kae Pak Diku. Tur kowe wis ngapusi karo aku, ha to? Ngapusi masalah napa e? Kowe mau wis goroh karo Kakang Garwaca karo Kakang Turjo. Jare Simbah Sekuni nggawa pedang arep nyabet gulune bapakmu. Ngapusi ora? Nggih. Kenapa ngapusi? Ngapusi ning apik kedadeane. Kok apik? Sampeyan kalih kula kudu duwe semangat ngadepi para Sata Kurawa. Ning ra rasa tak perlu nganggo ngapusi. Nek sampeyan ora tak apusi, sampeyan mboten ajeng belani para putra-putrane bapak klebu kula Gareng kalih Petruk. Kalih Karang Kademel mboten ajeng mangbelani. Ora usah ndak mbok apusi aku mbelani. Kula sampeyan niku kulino ngapusi arep Satya ning sampeyan niku kulino ngapusi. Lambemu juga. Tak totok lho kowe. Omong-omongan apik-apik kok ngunekke benerane lambene. Saiki piye saiki kok kon piye? Kula diwangi. Aku ngewangi kowe gelem. Nek pancen kowe wani tenan, kowe maju mungsuh Pak Didrasana. Aku wis maju. Kalah. Wis teman-teman. Wis. Wah iki mau ana HP tak video. Tak tuduhke sampeyan sampeyan maide. Ra nyenengke wonge. Yen nyenengke golek wong liya kon ngewangi. Ya wis sampe nyenengke. Nyenengke tenan sampeyanku jan gemeske pokoke. Wong kok cangkeme mencla-mencle. Simbah Patih ora pangling iki kaya Antasena. Heeh, Mbah. Lah kok dadi mandeng karo mbahmu Plasa Jenar. Kaya ora nganggo tata krama. Mbok ya paring ora kuwi ngabekti karo wong tuwa, ora sudi aku ngabekti karo wong gerang kaya kowe. Lah kok dadi kebangetan Simbah Patih ngagar-agari pedhang karo kakekne Semar. Sing arep mbok sabet gulune kakekne Semar nganti dadi muringe anak-anake Semar. Nuwun sewu, Mbah, sampeyan kuwi duwe tata krama ora, duwe unggah-ungguh ora? Nek pancen duwe sedya, duwe karep kuwi aja banjur nggunakake cara kasar. Bejo iki anak-anak Pandhawa mapan ning Karang Kadempel. Mula kanthi pelapurane anak-anake Semar, yen to Simbah Patih Sekuni arep gendak sikara karo kakekne Semar, aku sing ora trima. Sik ta, sing ngomong gawa pedhang ki sapa? Lho, Petro, Nun, Bagong rene. Nggih. Gong, sawu lara weteng itu. Kowe kon rono. Aku lara weteng tenan yakin sumpah iki mbok kena aku salah mangan aku. Salah mangan. Aku mangan mie ayam sak sendoke. Wo. Geragas kok kowe. Ndara Antasena merono arep miterang. Miterang perkara apa? Mau kowe ngomong kene Ndara Patih Sekuni nggawa pedhang ki mau kae wong loro wis kepethuk, wis genah-genahan. Aku yang jelaske kono ben bening suasanane. Asli aku nek ora lara rono tenan, Tru, yakin. Iki lho, abing to. Heeh. Iki lara iki dipejet lara. Bagong sakit padarane. Seret kono rene. Kok nyeret, Gong? Wah, jan ora iki kemanusiaan. Masa wong lara arep diseret. Gorene, Tru. Nggih. Pun. Aku tak takon karo kowe, Gong. Nggih. Kowe jane wong tuwa apa bocah? Iki wong tuwa bocah semene ngentek-entek susu. Kowe mau omong piye? Omong napa? Omong nek Eyang Patih Sekuni ngagar-agari bapakmu ngau pedhang, ngono to? Lha sengkurene muni piye? Kowe mbok aja gawe-gawe. Sing nyekel pedhang ki sapa? Ora ana wong nyekel pedhang kok kowe senengane gawe-gawe. Lho, mak klap mau apa, Mak? Hah?
Kowe ngene iki mak kelap. Kae pipa rokok. Udu pedang. Wah, nggih pipa dudu pedang. Lah terus iki piye? Piye iki sudah perang ora? Ya iki mumpung wis ana pencerahan lho iki. Butuhe aku ora perang ora apa-apa, ning bapakmu kudu tekan negara Ngastina dadi srana tumurning wahyu katentreman. Oh, genah perang iki pun dantemi mawon. Lho. Dantemi perkarane apa? Genar boyong bapak. Nek bapak ora gelem sampean arep ngobong karang kadempel, ha ta? Iya, pancen ngono. Iya, pun cedhak ta? Lho, nek perkara karang kadempel ya wis, kuwi dudu perkaraku. Kuwi perkarane wong-wong karang kadempel, dudu perkaraku. Nek aku belani bapakmu Semar. Nek perkara karang kadempel ya perkaramu, perkarane Petruk, perkarane Gareng. Yang aku njaluk ngapura. Nggih, padha-padha. Diar kowe. Kapok kowe. Truk. Maju sik wetengku lara. Ya. Nuwun sewu Gandeng Durantasena pun boten mbiyantu kalih kula, nggih kepeksane kula sing belani karo bapak. Nek ngono kowe wangkal, ora menehke bapakmu, tetep kula ajeng wangkal. Nek wangkal wani karo Kurawa, biyen wani saiki wani, Mbah. Ayo buktekke anak-anak Semar karo Kurawa menang sapa? Pelakon mati dening Petruk Panggao tak ayoni Ndara Kartomarma. jebol sajamu warak saentuke woi aduh
Ndara Surtayu Petruk kowe nungkul mboten? Nungkul nek wis tekaning mati, lakon penjangka monggo. Mati. Wah, edan. Udar kowe. Mati. Durmagati dacal kepala nyata Pitelu. Kowe lajan dadak gleleng pacakmu gembelo cilahmu. Ketemu karo pengelan Halya Dulmagati. Cenopati Negara Ngastina. Terus sampean tindak mriki ajeng nglablak kowe. Napa masangi blabak? Nglablak. Nglabrak kula. Heeh. Nek Kaltomalma Cultayu kalah karo kowe mempel. Ning Dulmagati iki cinga-cingane Ngastina. Apa cinga-cingane Ngastina? Lah mega tak klecak cilamu tak gluwak dadamu jebol. Rasaku kean cangkem. Sing dadi nyatane. Tiwas bengok-bengok ngono tak gajul pisan semaput sampean malah isin. Nyoba piye? Nyoba piye? Ya lah ngono. Wong nganggo tantang-tantangan iki ora terus nganggo mendelik matane kaya ngono kuwi. Ha jeneng pantangan kok ora entuk mendelik mripate. Cing dadi nyatane. Oke. Sampeyan mriki ajeng napa? Nglablak kowe. Nyo. Mangantem sing sak banter-bantere. Nek nganti kula sambat, gedene kula semaput, meguru karo kowe 20 taun. Nyo. Buah jigul pamel tenan. Pamel. Gembelo gleleng, ora gembelo gleleng ning nyatane nyo. Mate kowe. Nyo. Modal kowe. Icololo jempolku suwe-suwe nek dalane ngene. Celo, drame iki celo bae. Dis ngono, nek bedang kok tak tuku meneh. Nah, gene iso celo, nek ora iso celo ndase ngutut dlam. Iki ngeplak wis lara tates-tates. Nah, modal kowe. Ya, nah mburi. Wah, mati jeneng kakon. Ora apa-apa, Petruk niku nek ngene iki mbok aja kanggo tangan, nggo glugue kula ora apa-apa. Pamel tenan kowe. Ah. Ini tak apuci. Nyamburi apa piye? Nggo gaman. Oke, tunggu ning kene. Aku duwene iki lho, Lho. Wis sakaremu. Iki tau tanggo ngethok wit kambil 7 sedina ora rampung. Ora rampung kok pamer ora. Atos-atos. Ha ya wis ben. Nyo. Cigal cilamu. Nyo. Modal. Edian kulitmu kenyal. Dilonokke melu lono, dilanekke meneh padha karo dudut katut mluntung. Ha iya. Mati. Aja napa golek pucukane? Ya. Aku kala-kala kowe wilang bebarang, wah nganggo kampak. Oh clewek. Modal. Wah. Kowe cilahmu saka apa to? Saka sirah tenan. Tutuk cetok. Waduh. Pusaka kok werna-werna. Mati. Sing telakil iki nek nganti aku kala-kala kowe megulu karo kowe 30 tahun gitu. Aku lho 20 sama 30. Ajake 5 tahun. Kampleng candal Dai Madu. Ora ambyal silahmu. Awang saka wesi kowe kula ora apa-apa kok saka sepon kaya ngono. Aja ngeceh. Iki lho entuk ning alas loban. Waduh. Alas loban kok entuk sandal. Nggone wong numpak bis keli. Mati kowe, mati.
Nek wonten sampeyan iku wis wani maju ya mesti serep ya. Jelas. Genti kowe. Waduh. Aku ngrasake lolo gedhe cemaput megulu karo kowe. Yo. Gene meng kaya ngono. Sing niat lho, aja semblono. Sing niat ning petu mantek aji. Yo. Edian. Yo. Ora apa-apa. Yo to, nek ora percaya. Yo ora percaya. Kula kok pengen ngampleng cengel sampean, ketoke kok pengapsane nggon cengel. Oke, tak silahkan. Nah, ora percaya. Ayo, ora percaya ge dikampleng lah masalah. Wis. Nganti aku cilik ngrasake lolo gedhe aku cemaput megulu karo kowe 20 taun, Truk. Kira apa ya? Kok le nyuwara iki wis saka adoh banget wis bengok nganti mak. Wah, jleng. Dititu ijleng. Rapas. Anjir dititu ijleng. Kenang apa le? Aji gelem. Petruk. Petruk piye? Petruk uli. Petruk lurik. Uli. Uli. Olah jujul. Ngapusi. Tutu. Petruk uli. Olah jujul. Ngapusi. Tutu. Uli. Waduh, aku ya bingung malam iki. Petruk kula tuthuk, ning dheweke niku mboten jujul, len nuthuk niku njaluk tulung Bagong tegese uli. Ora. Si Bagong uli. Udu. Petruk le nuthuk nganggo uli. Wah! Semplok utek kula man. Aku dhewe ya bingung, ngomonganmu ki aku bingung. Uli. L Hmm. diganti L. Ah tetep uli. L diganti L. tetep uli. Ini. Hulu pelek L ngeten. Wis diganti ngeten kali ngeten. Wow, Superman. Tutu. Uri. Dengkulmu meloncat. Malah cengengecan lho. Petruk uli. Kok uri? Ngantem cilah kula madhep mriko, adep-adepan karo Petruk. Terus dhewe ngomong kali kula. Dulu mogati aku tok kepengin ngantem cengelmu. Ah monggo tak celenggalake. Sik iki perlu penerjemah lho, Dur. Celenggalake. Monggo. Oh, ana tamu. Ola. Ah kok monggo? Nyo. Monggo. Nyo celenggalake. Selenggarake. Betul. Cengel kula cenggalake jebulene yo. Apa kuwi meneh? Kuwi apa meneh kuwi? Jebulane ceng nuthuk dudu Petruk. Bagong, Mas. Bagong gawa palu gedhe banget tutuk cengel kula jleng, kula kelekalan. Aduh. Bubuk. Dudu. Kelekaran. Ah terus Kalah, Man. mundur. Wis cetha nek kuwi dadak gawe mundur. Asem. Nek cara aku isin. Perkarane Petruk ki ponokawan kowe meng batur Petruk ki ponokawan kowe meng pangeran pati kok kalah karo batur ki nek karo isin. Kula kok biasa, Man. Ora isin. Lah, isin niku nggo melem ilang.
Lah masalah mudun waktu temu-temu skala kalau Petro kan dadak. Ijen lah madang tenan. Dit, nan. Maju ora kowe. Ngomong sik. Kae Kurawa kudu mbondo karo Petruk. Patenono. Lah terus piye kula ana cerat. Kok gelis? Non. Kok gelis? Kula niku nek nyambut gawe cecek-ceket. Napa sing didhawuhke langsung kula tandangi. Oh. Petruk wis mati. Lho, dek kapan? Lho. Kok sing kok dek kapan ki piye to? Lho, jare Petruk mati. Sakit napa? Duduh, salah komunikasi iki saja. Kowe mau krungune apa? Kula manti balicik. Maju kok. Kaya ono krupuk entekno. Telung warung kula gaglak kabeh, Mas. Aduh. Sesek kan. Kuping iki mbok sok digunakake ngrokok. Nggih, aku muni Petruk Patenono. Wah, dengkulmu mlocot. Ngerti kula citraksi kaya noturan krupuk entekno. Wo, langsung man kula ditakoni bakule. Lho piye iki? Sengkuni tanggung jawab kula ya ngoten. Oh, wis entek. Pun ora turah. Mboten. Ha terus maju matene Petruk apa ora? Lah apa kula wani? Lah wani ora. Blas ora wani. Nek ora wani ya wis mundur. Lah, ngoten rak prayoga. Seret man. Ayo seret sak karepmu, ora sak karepmu. Petruk utawa krupuk patang lodong arep dientekke dhewe. Sampeyan ngomong ya kleru-kleru Petruk jebule mlacot ora. Der, Nur. Maju ora le. Nggih. Mboten king tak klungsu nek edu man. Mang minggir Petruk ajare. Nek rada abot ning ora apa-apa kan. Petruk nggih. Ndara Dursasana ya. Prajurit cilik-cilik Kurawa cilik-cilik tok undurke memper. Aku ayo gerangane lho. Nuwun sewu arepa sampeyan gagah gedhe dhuwur ning kula mboten ajeng ngajri kalih sampeyan. Ora wedi, mboten. Sing dadi nyatane ya apa aku sing tekaning pati nderek. Ayo jajal ning kene. Nuwun sampun nek kula kurang ajar karo sampeyan, Ndara. Ora apa-apa
ngabot dhewe ya ming kae. Nek Kurawa liyane wae aku iso nandangi gone nek bareng kae lho. Banting ting jotos tos. Banting jotos ciwit banting bengkal. Nek dikenali apa ora isin. Monggo ditonton Piyai Karang Kadempel semene akeh kok adhe iki jagoan kok ming dibanting ting. Aku ya gumun. Aku ya ngantem lho Jare monggo. Pas ondol dil. Ora apa-apa tak antem dil lho. Aku disaut ngene lho. Bandeng. Ora kaya ora kuat kok. Arep bales ya aku. Arep bales ora. Ora kuat kok dadak arep bales ora. Iki kowe karo aku nek ora mlayu nek ngersane Ndarantasena ora njaluk sak biyantu Ndarantasena kalah kok. Kono wis gelem bantu ditangisi. Apa ya ade sambat apa Ndarantasena arep tegel Karang Kadempel dibiyuki Bathang Suta karo Sata Kurawa. Kono wis sing maju kono, kowe sing matur. Kowe nek nangis wangun. Aku ki anakku mati wae aku nyetel dangdut ya. Setan. Kono mangkat kono. Gus Ndarantasena kedrawasanten. Sampeyan boten bantu kalih kula kalih Petra Karang Kadempel bumi aku Jara. Ora lagi sak jeke urip iki aku weruh kowe nangis. Nek mboten kepeksa mboten ajeng nangis kula niku haram meneteskan air mata. Lambimu. Terus tak kon ngopo? Kurawa ngamuk. Sing ngamuk Ndara Dursasana. Terus aku tak kon ngopo? Sampeyan belani kula. Mo. Nah aku tumandang musuh Pak Di Dursasana, aku dadi anak sing murtad. Wong kae Pak Diku. Tur kowe wis ngapusi karo aku, ha to? Ngapusi masalah napa? Kowe mau wis goroh karo Kakang Garwaca karo Kakang Turjo. Jare Simbah Sekuni nggawa pedhang arep nyabet gulune bapakmu. Ngapusi ora? Nggih. Kenapa ngapusi? Ngapusi ning apik kedadeane, kok apik. Sampeyan kalih kula kudu duwe semangat ngadepi para Sata Kurawa ning ra rasa tak perlu nganggo ngapusi. Nek sampeyan ora tak apusi, sampeyan mboten ajeng belani para putra-putrane bapak klebu kula Gareng kalih Petruk. Kalih Karang Kadempel mboten ajeng mangbelani. Ora usah dadak mbok apusi aku mbelani. Kula sampeyan niku kulino ngapusi arep para satriya ning sampeyan niku kulino ngapusi. Lambemu juga. Tak totok lho kowe. Omong-omongan apik-apik kok ngunekke benerane lambene. Saiki piye saiki kok kon piye? Kula diwangi. Aku ngewangi kowe gelem. Nek pancen kowe wani tenan kowe maju mungsuh Pak Didursasana. Aku wis maju. Kalah. Wis teman-teman. Wis. Wah iki mau ana HP tak video. Tak tuduhke sampeyan sampeyan maide. Ra nyenengke wonge. Yen nyenengke golek wong liya kon ngewangi. Ya wis sampe wae nyenengke. Nyenengke tenan sampeyanku jan gemeske pokoke. Wong kok cangkeme mencla-mencle. Wis tak ewangi. Ning ora aku sing temandang. Terus aku tak mancing ning awakmu. Tengri? Carane? Ya mlebu ning awakmu. Wah, tenan bedah. Mlebu ki ora kok mlebu kabeh. Wah, nek aku ya tak kabehke. Rugi kok ya. Maksud iki ora mlebu sak ragane. Terus mingsuk makuthuk mlebu ning awakmu kowe engko dadi wong digdaya. Yakin? Tenan. Serius? Iya. Carane? Liwat pundi? Liwat cangkem? Ora. Napa liwat mburi? Mburi niku ciut ning ombo. Enggak gemon.
Ngampet ambegan. Ngampet ambegan. Wis, kowe meneng wae, merem. Nggih. Kok isih melek? Telapuane cupet ya. Idepe iki cupet. Ya wis, ngampet ambegan. Wis aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek wis mlebu ning awakmu kowe engko musuh Pak Dedrusna nek lumrah mesti menang. Rasa kuwatir. Aku tak mlebu ning awakmu. Kowe engko iso apa-apa. Wis ngono wae ya, Gong. Toto-toto lahir batin. Slamodar. Omong wae ora. Ya njaluk ngapura. Wis gek ngempet-empekan. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya. Pinayu ing asepi. Oh. Gong. Wis rampung. Mbon. Wis. Lho, Den. Nanti ya, Tru? Ora ngerti. Ilang kok jukan. Manjing ning awakmu sajake. Gus, Apa? pun teng ndero. Wis. Nek panas asine durep kowe, Gus. Lambemu ora. Men silir. Wis cukup ning kene, Gong. Terus niki daya kekuatane Kowe iso digdaya. yakin. Iya. Kowe iso ngopo-ngopo, iso ambles bumi, iso mabur. Wah. Gleleng aku yo. Nyuk dengkulmu. Matke. Nek ambles bumi carane pripun, Den? Sikile gedruk lemah ping 3, niat ingsun ambles bumi. Mesti son ambles telenging bumi. Matke. Kok urung iso? Ngampet sing tenanan. Aja terpecah pikirane. Oke. Put. Truk. Gleleng kowe, Gong. Heeh. Butuh tela ora? Ora. Tak colongke. Mesake ora. Urung arep dok dipanen kok wis tok totoli. Wedan. Mayit apa, Truk? Moh. Iki lho pirang-pirang sareane. Heeh, ora ning kono Gong ndak kuwalat. Ora iki arep benake ana sing madhep ngetan. Lho. Kuwi paling pengen omong-omongan karo jajare iki paling. Aduh. Wah bajigur sapitang ya, Tru. Syukur ora ya. Munggah. Wah hebat. Wah padahal sapitang kampung iki. Warna-warna. Jedul ah. Walah, wah gleleng tenan kowe. Iya, iki nek musuh kula dinampak-nampake ra apa-apa. Ora apa-apa kowe diantem ya ora ngrasake lara dipateni ra iso mati. Wah, baterene double Tru. Heeh. Patene ra iso mabur ya iso. Iso mabura mau. Oke, carane Nyewa suwiwi. oh tak plotot. Tak plotot lho. Kok sembrono kowe? Kowe Gong. Omong cenah-nangan. Takoni kon mabur iso ora kok nyewa suwiwi. Ih kowe, aku metu lho. Engko sik kae urung engko barang metune. Takoni ora. Nek arep mabur sikile gedhuk ping 3. Gedhuk-gedruk apa gedhuk? Gedruk. Niat ingsun mabur. Iso mabur dhewe? Iso, wis to percaya aku. Aku nang kene iki ngekeki kekuatan karo kowe. Oke. Ora pengen lho, Tru. Ora. Mabur musim hujan sambar bledek ndasmu. Sambar bledek mboten? Ora. Petruk ki cangkeme elek ora. Wis ben-ben kesamber. Wah yo, krungu lho aku. Ih kowe gong. Saya Tru. Aku arep nang Kalimantan. Wah, gleleng tenan Bagong iso mabur barang. Ngandel ora. Lah wis nggawa pemean pirang-pirang tok kae. Aku goleke jaket kulit, Gong. Gong, goleke jaket kulit. Oke, santai wae. Ukurane apa ukurane? Ngarep colong kok dadak
delok ukurane ora. Sik, Truk. Lho mandeg ning kono kuwi apa? Sik iki ana kamar mandi ra ana gendenge. Wah, Truk. Waduh. Truk, ora sida ning Truk wis. Piye? 60 ke atas. 60 tahun ke atas, Truk. Wis gawa bel. Bawa bel piye? Teng klindring. Turun. Sip pokoke. Nah, ora golek ndoro kae. Tak maju ya, Truk. Maju, aku nututi gong ya. Ngopo terus? Mboten sindene ngelik kok suwuk. Nganti isin. Ayo ngayo jan iki apike ngene-ngene suwuk sak nggon-nggon gelem. Jak mandeg sak nggon-nggon gelem. Nggih, sampeyan iso nabung lho. Ya mengerti Petru. Tak kira nek melu karawitan barang. Kok iso ngerti suwuk ora? Ana apa? Ndara Antasena ngangslupi awake Bagong dadi ampuh. Kula dang slupi sih. Dang slupi piye? Awake sampeyan mlebu awak kula. Gleb ngoten. Ben kula iso ampuh. Sarana Sukma. Lah nggih Sarana Sukma. Nggo ngajar Kurawa. Ya, ora usah kuwatir tak mlebu ning awakmu. Iki ora gayeng. Kula iso ambles bumi, iso. Terus kekuatan kula iso nyembur kaya ula. Wah, gawe melonyoh ndasmu kowe Gong. Anggere pamer tak ngono nglothok kulite ora. Sajake mentas meguru anyar. Rasa kokean gunem sing tanpa guna Dursasana. Kowe mau ngajar aku untuk banting ting. Aja jos, banting, aja tos, jiwit, kempal, bengkal. Hah? Saiki wayaning mangsa kala, kowe du ngerti kadikdayane Bagong. Wah, ayo nek pancen kowe duwe kekuatan tokno legane atiku. Weh, kowe arwani karo Bagong, lakon lho. Ati iblis motor wae, ada kudus kowe. Iki ketok kekuatane anake Semar. Wah, Bagong kok mabur. Teratapan atiku. Nek ora mundur mesti wae werna-werna pokal kawene Bagong. Mana di mana matanya? Ngapunten. Ngapunten. Nun ngapunten. Bagong wedeni Pak. Bagong apa? Kowe iki karo Pangeran Pati kok kalah karo Bagong. Kowe iki Kadhangnata kok kalah karo Bagong. Nek cara aku isin Sengkino, Sengkune. Weh, antara tembles dening aku kowe ya.
sapa iki? Iki sapa awakku dibleseke nang lemah sak wudel iki sapa iki? Apa ora kowe? Gong. Ora nang kono ta kowe? Marai kleru aku. Mau mendasku kok. Nimbles iki kok iki lho. Kaya ndase padha ndasmu kuwi. Ndase padha. Aduh Petro, aku kapok. Petro. Kowe ketok apa Petro? Tak pendem. Lho. Piye carane le ngeduk jugangan? Aku ora ngeduk jugangan, aku Kang Slupan Ndara Antarja. Wah, gleleng kowe. Ning kowe ora iso mabur. Ning nyengget kowe iso. Ya ora sengget-senggetan damai pokoke. Sing diajar Sengkuni. Aduh, aku culno. Aku kapok. Ayo. Mati tanganku ora iso nyekel sirah. Petro aku culno. Bagong aku culno, aku tak melayu Petro, aku culno, aku tak melayu. Wis lunga ta, Tru? Wis lunga dengkulmu mlacot. Wis melayu kok lagi nimbles. Aku enggak sengaja. Wah. Tru. Apa kowe? Sembur raimu. Asem kowe ngemot pestisida ora. Kok didoni kok panas banget. Aku ora iso ngomong to Kang Slupan Ndara Antarja. Mulane aku ayo. Tru. Tru. Kowe iki rasa Kang Slupane idumu wis mambu banget kok. Apa meneh Kang Slupan? Saya le kemranyas. Kowe nantang aku wae, kowe salahe ora bakal wedi karo kowe. Nek carane kaya aku ya ora wedi wong kowe iki mau nimbles sirahku bola-bali kok. Oke, ora masalah. Sermu piye? Ayo, leno panewan timbles dening aku kowe. Wis do metu, Gong. Sok nenek metu ya omong. Ora meneng-menengan. Sengit aku nek meneng-meneng kaya piye ngono rasane. Mesti lho pono kawan kok mesti kaya ngono ya Dimas. Lah aku dikon karo Bagong kok, Kang. Sisane kula singkirke yo Kang yo. Aja nganti ana sing sisa ning Karang Kadempel. Ayo Yayi tak derekake. Mundur. Koten prayitna semuriris eka balik titiyani kandayani Trisanya purnama sasi Siwa Semar kula
Karang Kadempel wis katon tentrem. Ya, wo, Karang Kadempel wis katon tentrem. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene ingkang saklajengipun kala wau kula sampun matur, kula ajeng nyuwun tulung. Njaluk tulung piye? Siwana Yantaka. Gandeng kula niku butuh. Monggo niki pancen dadi kedhawuhing para Jawata sing kula tampa. Dawuhing dewa sing kula tampa dadi syarat srana anggen kula badhe nglantaraken tumedhaking wahyu katentreman. Siwa Semar bakal paring dawuh apa? Kula kepengin kerawan pusaka. Inggih menika setunggal senjata cakra. Angka 2 pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada, angka 3-nipun Kyai Nenggala. Gandeng pusaka 3 niku sing kula butuhke, mongko niki dadi syarat. Lah, sakniki kula tak balekke kalih sampeyan-sampeyan. Kira-kira putra-putra Pandhawa niki sinten sing wani matur kaliyan ingkang kagungan? Kula tak nyuwun priksa. Kados pundi ya, Mas? Waduh, aku dhewe uga bingung. Dimas Gatotkaca. Yen Dimas Antasena piye? Wis, nek miturut aku gandeng dawuh iki kakekne Semar. Monggo kakekne Semar iki dituwake karo para Pandhawa. Matur wae apa anane. Lan kowe karo aku wajib nyendikani, Kang. Nek perlu mbelani karo kakekne Semar iki aja ketanggungan. Tegese aja mung mertanggung ning lahir batin. Nadan awak dhewe diadepke marang perkara sing angel sarta rungsit lan rumpil kaya ngene, wajibe kowe aku tetep mleksanani. Siwa Semar, kula yen pancen kaya ngono aku sing saguh sowan marang negara Ndorowati nyuwun ngambil senjata cakra saka ngersane Kanjeng Prabu Ndorowati. Niku tenan? Ya, tenan. Saestu lho. Ya, nek enten napa-napa sampean wani nanggung? Wani nanggung. Syukur. Yen ngono aku tak sowan marang negara Mandura tak nyuwun ngambil Kyai Nenggala. Sami kali Ndara Gatotkaca nek enten napa-napa sampean wantun nanggung, aku wani nanggung. Siwa Semar, iya, syukur. Aku tak ning Ngamarta, Kek. Aku tak matur karo Dharma Kusuma nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada. Niku sampean adu arep karo bapak sampean lho mengke nek seling suruping perkara bapak iki wedine ming karo aku. Wong nek bapak nganti ora trima pustaka Jamus Klimasada tak suwun ngambil mungsuhe bapak aku. Ning ampun ngatut-ngatutke kula. Ora arep ngatut-ngatule kakene Semar. Kabeh perkara tak tanggung. Matur nuwun, Ndara, matur nuwun. Dene sampeyan wis saguh ngudaneni menawi dados pamutahipun ing abdipun Semar Badranaya. Kula tenggo teng Karang Kadempel ampun suwe-suwe mengke ndak aberdaya kekuwataning wahyu katentreman. Yo, aku nyuwun pamit, aku njaluk pamit yo Kakang Semar. Nggih, atos-atos, Ndara. Andrahing kang Puspitarum
Miat langan ninggalang kewan aglarawan dan moncar Dinon lir kekonang sureng sorotetan badan Jagat Dewa Bathara jagat pangestu Mbara iki ora pangling kaya anakku Jangkar Bumi Naga Bagindo Purworejo sapraptamu tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sawanipun ingkang putra kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestu ning wakmu ing Mandura Tampanono kula mendinggo jimat paripindhayan ning kasantosan ana wigati apa kula apa saka karepmu dhewe apa diutus dening wong atuamu wale-wale menapa saking pribadi kula piyambak menika sanes so dipun utus dening tiyang sepuh kula menika ugi mboten lho lah sapa ingkang ngutus kowe sowan marang Praja Mandura mboten sanes kejawi namung Kiai Semar Badranaya wale-wale menapa Kiai Semar menika dados lantaran tumurun ing kanugrahan dinten sak mangke namung wanter ngendikipun Kiai Semar Badranaya bilih mboten badhe saged rancak anggenipun badhe maringaken kanugrahan dhateng titah ingkang sampun pinilih menawi kedah wonten syarat srananipun. Syarat sranane apa? Ingkang putra Jangkar Bumi dipun dhawuhi supados sowan wonten negari Mandura supados nyuwun ngambil pusaka ing Mandura. Inggih menika Kyai Nenggala Wa Prabu Baladewa. Gunjang ganjing langit kelap-kelapaton lir sanging risang mawe gandrung Antarja wonten timbalan kowe aja netangi marang kamurkane wong tuwa kowe ngerti ora yen pusaka Kyai Nenggala kuwi dumunung ana ing sak jabaning daging sak jroning kulit kuwi dudu pusaka agalan kuwi dudu pusaka ingkang bisa disilih dening sapa-sapa wae nanging kuwi pusaka mapan ana ing angganing awakmu ing Mandura. Lah kok dadi Kakang Semar bakal nyuwun ngambil pusaka iki anggepe piye? Nyuwun mapunten, Bu. Nadyan kathah-kathah pangandika Paduka Kanjeng Prabu Baladewa nanging tetep kula badhe nyuwun ngambil. Menawi Paduka Kanjeng Prabu mboten keparengaken kula nyuwun mapunten. Paripaksa kula ingkang kedah meksa dhateng Paduka Kanjeng Prabu. Piye?
Jajabang mawi ngawengis kumedhot padoning latri netra kocak. Netra kocak ngondar andir idep nyomangolon caka. Antarsa wonten timbalan. Apa sing mbok kandhake mau apa tok pitung nganggo nalar sing ganep? Kowe ngerti ora? Aku kuwi kadange tuwa Yai Kresna, tegese aku ki wong tuamu, aku kadange tuwa bapakmu Jodipati. Tegese aku ki wong tuamu Mandura. Lah kok dadi kowe arep ngrebut sarana peksa pusaka Kyai Nenggala? Apa kira-kira kowe wani karo Baladewa? Yoli binatang manusia paling jajalan hati iblis lanat menungso ratatanan bayi wingi sore wani ngadeg jejek ana ngarepe nata Mandura Prabu Baladewa jelek nyawang kelaring jagat kowe. Ayo ketokkan kapten kaya lu kebarat. Dan ku anake Werkudara. Karepe kowe anake Werkudara nek pancen kelakuanmu kaya ngono ku ora wajib kowe diwenehi pangapura. Kowe wani karo Waknu Mandura. Kowe wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Wis jelek nyawang glaring jagat esmeng rembulan. Waduh. Hei. Waduh. Maning jajalan ngantem dodo sesek nganti aku tiba. Wah, Antarja pancen prawira yuda nom-noman sekti kalintang jaya ning Brak. Ning apa kira-kira kowe kuat tadahi Kyai Nenggala? Wah, Gretel Nenggala mbuh dadine ora perkara bapakmu kuwi dulurku. Koko Prabu Baladewa. Kresna, inggih. Ora tok penggak modar bocah kuwi. Sampun to. Wong padha karo merang tangan landesan dengkul. Menika mangke panjenengan ingkang badhe tuna piyambak. Ningatane Antarja wani karo pun Kakang. Inggih, mergi paduka Kanjeng Prabu namung dipun suwun ngambil Kyai Nenggala kemawon. Mboten dipun paringaken. Nenggala iku ora bisa pisah karo Baladewa. Kajengipun Antarja panci mekaten panjenengan kapulih tedhak wonten ing Karang Kadempel Koko Prabu.
Prayitna semuriris eka balik titiyane Gandayane Kakang Semar kula karepmu piye to Kakang? Lah kok dadi mbingung marang para Pandhawa aku sartaning Koko Prabu Baladewa Kakang Semar kepiye mungguh kersaning Kakang Nayantaka Kakang Semar kepiye mungguh kersaning Kakang Semar wah Dipol aja ganggu gawe nganggo dolanan Pandhawa lan liya-liyane mangke riyin lho kula mboten ajeng damel dolanan ning niki pancen niat kula mergi kula niki wis nyimpen wahyu kanugrahan ing nyastan wahyu katentreman kula papanaken wonten ing kuncung kula mongko sedaya pun sami prisa bilih kula menika dados lantaran tumedhaking kanugrahan kula niki menungsa lumrah sing duwe pepinginan kula duwe pepinginan wahyu niki aja nganti keliya ning nggih tetep ditampa dening ndara-ndara kula Pandhawa mung syarate kudu ana seksi sing kula jaluk inggih Nata Ndarawati kalih Nata Mandura lah kula niki ming derajate ngaceplik kula niki ming batur kok arep ngrawuhake para priyagung niku ora ibarate kaya cecak nguntal cagak cebol gayu wulan wuta ngitung lintang tangih kelakone cepak wurunge mula terus kula etok-etok nyuwun srana syarat kanthi kula nyuwun pusaka kedah rawuh wonten ing Karang Kadempel nek jane sing kula karepke nggih priyagunge ora kok pusakane lah gandeng samangke pusaka sampun mapan wonten angganipun utawi sampun kula tampi mangke badhe kula kunduraken kaliyan ingkang kawogan ning napa sing pun kula papanaken teng kuncung niki mang tampi rumiyin sapa mengke sing bakal kedunungan wayu ing antaraning ing sami lenggah wonten ing papan mriki Ndara sampean weruh to mak biar clorot-clorot wahyu niku panggraitane ora beda kaya menungsa pun mapan teng angganipun sinuwun Ndarawati lah mula Pandhawa kudu dadi seksi Nata Mandura nggih kudu dadi seksi tentreming jagat menika pancen boten saged uwal saking panggula wentahing Wisnu boten saged uwal saking panggula wentahing Suman ingkang pancen dadi dewa ingkang tukang nentremke jagat lan dadi dewa ingkang tutang andum kabagyan. Iya, Kakang Semar aku ngaturake panuwun tanpa pepindhan. Pandhawa sampun gela, Pandhawa sampun getun. Waton Pandhawa nika tasih sumandhing Nata Ndarawati, mesti kesawapan dayaning wahyu. Sinuwun Mandura ya aja gela. Sampeyan kadange werda waton tasih caket kaliyan ingkang rayi mesti kesawaban wahyu menika aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan Durna ora tau iso ngrampungi karya jangkae dhewe Semar wayu tak jaluk wayu katentreman
apa? Wahyu tak jaluk manggon nganggane kadangku tuwa Ndarawati. Kowe sing kudu tak pateni aja nganti gawe pepalanging Duryudana. Wah! Madangi jagat tumungu-mungu paning sapucak ing wukir marebak bangsa mirat kena soroting surya mega lan gunung dhisik Semar ngece. Karang pun tuwa niku ya. Penyakite ming watuk. Wahyu pun tinampi ingkang raka. Ya Semar. Mugi-mugi Anjalarana katentremaning negari Ngamarta. Dayaning Wahyu Anjalarana tentreming papan mriki sakiwa tengenipun ayem tentrem. Niring Sambikala Durga mendhak kala sirna. Purnaning gati